Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel keluarga Mas Koplo. Halo pemirsa. Ki menjelang lebaran apa resik-resik omah. Ben ketok nganu nek cat yo ora tak cat yo tak lap-lapi tok soalnya yo ki yo. Cate yo sik bangunan anyar. Kini ambek diwengi Mas Santo ku ndang bar. Sukete pemirsa aku heran kok. Ku mbok mirno telung dino patang dino yo. Nanti dino pisan telung dino pisan iku walah. Kene iki tanahe subur soalnya bekas tegalan cepete mbah. Bukane dibilang Mbak Eka iki keset ki ora. Ape nyewa tukang rumput ini kene ning ndi ra ono pemirsa. Wis diriti kuwi iki ambek nyawang Mas Santo sithik njupuk isu kete pemirsa yo. Mumpung Mas Santo nang omah. Sok nek aku dolan Jepang ape golek arit pemirsa. Arite wis warisan. Mbok aku. Enggak kok tak arsiane. Mari urung duwe rencana pemirsa aku sek bingung iki. Mbok karane sok. Sepenting omah tak arsi ini sik pemirsa. Iki Dek Jojo lagi main. Pinter Dek ya. Putar serse ya. Sok dolan ning Jepang put aser sik dhisik ya winter pemirsa jujur kowe arete mok siji yo wis gantian kok aku sing nak anu ngersik piye ya tak njupuk sak yo iya tak njupuk sak pemirsa suket bintik marah ya. Iya pun nanti. Iya dek. Nah, ini kan. Mas, nak labuang kok. Nah, nak kono ngadem mah dek. Untuk olahraga pemirsa keplomber pasar ini gak dirsi wong loro randang bar foto-foto aku jembrong seperti ya itu nama nono tukang ngersi suket mau gendeng aku ngongkon sopo mungkin itu wis do mudik pemirsa ya sing do anu mudik nang anu masing-masing lho ten woman ulah nemu iku tiba no marmut ngupakan marmut sithik-sithik bisa wah ketem dhewe iki wis ketem iku mesti sing kene iki sing kena iso dijabu tak jabu tani. Terima kasih.
ahline pengaretan yo balik. Ahli pengaretan nih. Mbah Kong lho. Ngiyop, adik ngiyop ya. Adik ngiyop, Dek. Iya. Si Upil ngiyop iki lho, pemirsa. Dek pating ganteng, dek hati-hati. Sayangku. Kowe karo anu karo menyake dhuwur wae anu menyake. Iya. Ya Pak Lurah yo apik yo sawahe. Ya nambah di pemirsa. Warna yuk cepet ya. Ayo. Ayo dek, gak boleh dek. Kalau mau bangun pemirsa mbah di mbak. Mungkin ini dungulik dami alas damen. Adek rene dek. Sawai Pak Lurah wis. Iki lho, tolong sasi pisah mesti panen pemirsa. Dari mulai kono sampai kono kuwi sawah bengkok angger sik jabat yo. Digara Pak Lurah. Kayak pas ngawit di bancaan aku dikentuk berkate pemirsa. Kene mungkin iki angone domba. Nek domba kan gelem suket pemirsa. Nek wedhus Jawa nek kok ning Jepang atau wedhus Jawa mesti rambanane godhong-godhong gak gelem suket. Dadi wong kene iki investasine iki wedhus-wedhus nek wis numpuk-numpuk misale wis kesel ngopeni akeh nu dadi nang pedhet-pedhet terus sapi. Iki penampakan rumah. Ya asin iki tonggo iki tapi kan nyilet tapi kan Om Kosim kan gak bendino pemirsa noman. Dik ini awan to. Soale dik iki yo ternak ayam Bangkok. Dadi nek ono situku lah gek di nganu soale main nang Judan ngono, desa sebelah kok. Turlah yo berbojone bar loro pemirsa. Dadi ngopeni nang kono lho dik jojo. Ki aku kok yo mbek nang nganu pemirsa nontone suket-suket ya soale yo arete mok siji. Gak iso ngewangi. Aku yo mbek momong jojo ngene ucul. Sak nang beraji. Sapine pakne suket ngene iki gak sepiro seneng ya. Bapakku cremonone gak ngewangi ibuku nang pasar tak kon ulek dami nang kene pemirsa.
Nek ana urung usum do panen, kene wis do panen kok. Dek tiba lho, Dek. Mah aku, Ibu. Oh, nek ora nang cepet. Adik, ayo. Wana sembok mau bersih-bersih mang pemirsa. Nyuci, nyapu. Sore Mbah Kong iku. Sengicer Mbah Kong, Adik. Ayo, hey. Wis mulai resik pemirsa, alhamdulillah. Nggih, diwangi Mas Anto nek nang omah. Kuwi ketakno sing ape tuku wedhus Mbah Di ya. Nego empuh kok kidul. Nek Mas Anto gak kuat takon mokel. Awan umbe es wis. Awas lho. Iki wis gapuk kok dingklik e kok pemirsa. Idul ungkas resik kok. Andeni sampai bingung so HP tuku ne. Iki wis wayahe tuku inventaris cangkul dan sabit pemirsa. Iki aku yo mbek momong iki aku. Yo bernyapu pemirsa iman. Arite sampai bingung saking kuate. Biyen tak ceritane Mas Santo ki jaman enom iki nganu. Mula sekolah niku ngewangi pakne ngarit. Aku biyen ya iya lho pemirsa, tapi cuma coket SMP les-les-les terus aku wis gak nganu. Ben aku lagi ngewangi bapak aku anggere mula sekolah. Liyane kanca nek jaman biyen kan urung ono gadget HP ya. Nek cah saiki kan mula sekolah ceklan HP nongkrong nang jembatan, nongkrong nang ndi nang mbo. Nek aku biyen ya mula sekolah langsung ngewangi ngarit sithik-sithik. Iya sembuh sak mampu nih kadang kalau yur ngewangi resik-resik ngono pemirsa. Nek casa iki lah. Tak iki do. Itu situ nyekel ke HP numpak motor nongkrong mandek nang pinggir dalan wis ngono biasa nih. Wis beda zaman pemirsa. Aku ora masalah nek casa iki sepenting sekolah sing sregep ben gak kasakno wong tuwa direwangi kadang panenan dinggo tuku seragam, nggo tuku buku. Wis saiki wis jamane wis beda pemirsa. Nah nek ngene kan resik. Apa ya? Ulo ya? Ayo Dek rene Dek, suket anu nek akeh. Engko ape tak buat pemirsa sak meniki iki lho. Wis. Oh wis resik. Ya wis kandhani ibu kok. Iki resik pemirsa. Tapi bodho iki resik. Mas Santo dicokoti semut londo. Aku nek ngarit ngeriti kene wala. Wis, alhamdulillah iki wis gasik. Bodho resik. Saiki mau resik-resik. Yo ambek nyuting, ambek momo yo ngewangi ngarit. Ngarit, wangi resik-resik. Lumpukno sukete iki terus tak lereng kok sukete pemirsa. Nek wis gareng iki diopo? Wis terima kasih nang kontenku. Ya iki kegiatane resik-resik menjelang lebaran ben rapi resik. Ngalem pemirsa, terima kasih nonton kontenku, pokoknya ojo lali like, komen, subscribe keluarga Mas Goblem. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.